Yang masih muda jangan pernah merasa jauh dari kematian, karena syarat mati nggak harus tua. Di sini ada nggak cucu mati lebih dulu daripada mbahnya? Banyak. Yang sehat-sehat juga jangan pernah merasa jauh dari kematian, karena syarat mati nggak harus sakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawaw bihi salafuna salihun ajarakumullah nakhussu khassah lil maghfirlah wal malhum li rahmatil hayyil qayyum Kiai Lutfi Abdul Hadi. Al-Fatihah. Ar-Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rabbul aradina was samawatil ula. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyul mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan naja. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amma ba'd. Sadatal habaib wa sadatal ulama al-a'izza wal kurama, fadilatil habib Hamid mata'anallah bituli hayatih wa nafa'anallah bi'ulumih wa adamallah karamahu fid din wad dunya wal akhirah. Para habaib, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, Sayyidil Akh Gus Fakhrur, pimpinan dan pengasuh Pondok Pesantren An-Nur 1 Bululawang, Ketua Pengurus Besar Nahdlatul Ulama, yang sama-sama kita takzimi, kita hormati, kita cintai, kita banggakan, Ibu Nyai Gus Zaki bersama seluruh keluarga besar Allah yarham almarhum li rahmatil hayyil qayyum Kiai Lutfi Abdul Hadi, semuanya yang kita hormati dan kita doakan mudah-mudahan bisa melestarikan dan meneruskan cita-cita serta perjuangan beliau. Para sesepuh, pejabat pemerintah, hadir Ibu Kapolsek bersama para anggota, juga anggota TNI yang berkesempatan hadir, tokoh-tokoh masyarakat, semuanya yang kita hormati, para santri putra dan putri Pondok Pesantren Nurul Ihsan Al-Murtadha. Yang kita cintai, yang kita banggakan. Hadirin, hadirat, adamakumullah fi rahmatihi azza wa jalla. Seorang ahli hikmah mengatakan, "Idza kana akhirul umri mautan fasawaun qasiruhu wat tawil." Jika akhir kehidupan manusia itu adalah kematian, maka sama saja antara orang yang umurnya pendek dengan orang yang umurnya panjang. Yang umurnya pendek dengan orang yang umurnya panjang. Yang berumur pendek mati, yang berumur panjang juga mati. Sing umure endek mati, sing umure dawa ya mati. Makanya yang masih muda-muda jangan merasa jauh dari kematian, karena syarat mati itu nggak harus tua. Kok meneng? Yang masih muda jangan pernah merasa jauh dari kematian, karena syarat mati nggak harus tua. Di sini ada nggak cucu mati lebih dulu daripada mbahnya? Banyak. Yang sehat-sehat juga jangan pernah merasa jauh dari kematian, karena syarat mati nggak harus sakit. Ada nggak orang yang sehat mati mendadak? Ada. Siapa tahu sekarang Gus Fakhrur masih sehat. Habis sambutan enak banget, tiba-tiba umurnya tambah 100 tahun lagi. Nah, siapa tahu yang sekarang masih ketawa, riang gembira kayak gitu, nanti masuk kamar tidur. Artinya manusia itu tidak dinilai dari berapa panjang umurnya, berapa banyak usianya, berapa lamanya dia hidup di dunia. Banyak orang yang usianya pendek, umurnya nggak panjang, tapi nilai kemanfaatannya jauh lebih besar, jauh lebih hebat daripada orang-orang yang diberi umur panjang. Imam An-Nawawi itu umurnya hanya 45 tahun sudah wafat. Ibnul Qayyim Al-Jauzi usianya hanya 60 tahun. Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yang kita kenal dengan Imam Syafi'i itu usianya hanya 54 tahun sudah wafat. Imam Muhammad bin Muhammad Abu Hamid Hujjatul Islam Al-Ghazali usianya cuma 51 tahun sudah wafat. Tapi manfaatnya untuk umat sungguh hebat. Jasanya untuk dunia sungguh luar biasa, sehingga sampai sekarang masih diingat, masih dikenang, masih didoakan, masih diteladani. Beliau-beliau sudah wafat, tapi semua orang mengenalnya. Sampean-sampean niki sek urip meger-meger. Tapi kok gak ono sing kepingin kenal sampean. Isek mending aku. Sik lumayan sing kepengin kenal aku jek ono. Fotoku dipajang nang pinggir-pinggir rembong jek payu. Payuan aku timbang Gus Fakhrur. Coba foto sampean. Paling payune gawe weden tikus. Ramanipun Gus Dur, Allah yarham, Kiai Haji Abdul Wahid Hashim. Usia beliau hanya 39 tahun. Umur cuma 39 tahun sampun sedo. Tapi beliau termasuk perumus Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Ideologi dan falsafah negara kesatuan Republik Indonesia. Umurnya cuma 39 tahun. Tapi Kiai Abdul Wahid Hashim termasuk panitia inti persiapan kemerdekaan Republik Indonesia. Sampean umur sampai dawa-dawa ana 70 tahun, 80 tahun, tau dadi panitia apa sampean? Yang mono yahmene cuma panitia berkat ae uripmu. Panglima Besar Jenderal Sudirman umurnya cuma 34 tahun sudah wafat, tapi beliau menjadi pahlawan nasional. Umurnya cuma 34 tahun dadi pahlawan nasional. Sampean lho pahlawan tingkat RT lho gak. Jenderal Sudirman itu umurnya cuma 34 tahun, tapi nama beliau diabadikan menjadi nama jalan-jalan protokol. Di hampir setiap kota di negeri ini ada jalan utama yang namanya Jalan Jenderal Sudirman. Ayo coba jenengmu, kayak jenenge kandang wedhus lho gak payu. Kok ngenyek? Jeneng sampean gawe jenenge pangkalan becak lho gak laku. Sampean lek nang Jakarta, di sana ada dua bandara, yang gede Bandara Suta Soekarno Hatta di Cengkareng, sekarang masuk wilayah Provinsi Banten. Ada lagi satu bandara namanya Halim Perdana Kusuma. Halim Perdana Kusuma itu umurnya cuma 26 tahun. Meninggal di usia 26 tahun. Tapi namanya dijadikan nama bandara. Jenengmu kayak jenenge gang buntu lho gak payu. Artinya begini, orang itu kalau manfaatnya untuk umat besar, jasanya untuk masyarakat banyak, pasti selalu dikenang, didoakan, diteladani. Termasuk yang malam ini kita hormat 100 hari wafatipun Allah yarham Kiai Lutfi Abdul Hadi. Beliau seorang ulama seperti yang didawuhkan Gus Fakhrur tadi. Saya kenal beliau adalah seorang yang Alim, abid, arif. Tiga kriteria ulama lengkap ada pada beliau. Alim, semua mengakui. Abid, beliau juga ahli tariqah. Arif, dekat dengan Allah dan mempunyai mata batin yang sangat tajam. Termasuk tadi, beliau sangat ahli silaturahim. Beliau rawuh ke gubuk saya, ke pesantren saya itu mungkin 7 atau 8 kali. Saya baru hari ini saya datang ke sini. Sopo ngomong kebacut mau? Saya kalah jauh dengan beliau. Nah, para santri perlu diperhatikan. Manusia membutuhkan kiai, membutuhkan ulama itu bukan hanya di dunia saja. Sampai di akhirat manusia masih tetap butuh kiai, butuh ulama. Bahkan sampai di surga orang itu masih butuh kiai, butuh ulama. Dalam sebuah hadis di kitab Mukhtarul Ahadits ada disebutkan, ahlul jannah yahtajuna ila ulamaihim kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Penduduk surga itu membutuhkan ulama seperti dulu ketika di dunia mereka butuh pada ulama. Titenono ya, mene sampean-sampean iki BE sida nang swarga, BE sida. BE sampean tetep butuh kiai. Maaf, di surga orang nggak butuh pejabat. Nang swarga itu gak butuh lurah, gak butuh camat, gak butuh bupati, gak butuh wali kota, gak butuh gubernur, gak butuh menteri, gak butuh presiden. Soalnya nang swarga iku gak butuh stempel, gak butuh tanda tangan, gak butuh proposal. Izin, Bu Kapolsek. Nang swarga meneh wonge gak butuh polisi. Apa maneh pangkat cuma kompol, gak butuh. Gak butuh. Dan karena di surga kondusif, gak ono maling, gak ono teroris, gak ono polisi tembak polisi, lapor polisi, gak ada. Aman. Makanya neng swarga gak butuh polisi. Maling-maling ngono gak ono nang swarga. Nang swarga gak ana wong mendem, gak ana wong judi. Aman pokoknya, dan aman. Di surga orang juga nggak butuh tentara. Di sana nggak ada makar, nggak ada pemberontakan, aman. Tapi di surga orang tetap butuh kiai. Jadi kiai itu jabatan donyo sampai suwargo. Kon potonganmu kok koyo kudu gak terima ngono aku ngomong. Mungkin timbul pertanyaan di hati penjenengan, gawe apa wong nang swarga kok cek butuh kiai? Li'annahum yazurunallah kulla yaumil jumu'ah. Karena penduduk surga itu besok ada agenda ketemuan nama Allah setiap hari Jum'ah. Jadi setiap hari Jum'ah semua penduduk surga jumpa pers. Ada perjamuan, ketemu sama Allah, dan ketemu sama Allah, melihat Allah, berjumpa langsung dengan Allah. Ini adalah merupakan senikmat-nikmatnya nikmat di surga, nikmat yang paling indah, nikmat yang paling agung di surga. Iku jadwale tiap dino Jumat. Ngumpul kabeh terus dipethuki ambek Gusti Allah. Terus Gusti Allah pidato. Lho, iki gampangno pemahaman ngono lho. Ngene. Hei penduduk swarga kabeh, sampean ngomong dalem ngono lho. Yo maksudnya koyo wis nang swarga ngono lho. Coba. Hei para penduduk swarga kabeh. Nah, lek ngene gayae kan kaya wis nang swarga. Bu Kapolsek melu dalem. Cek katut nang swarga sampean. Soalnya sampean ketoke rada angel. Ruwet dan urusane iku ana urusan SIM, urusan BPKB, urusan tilang, urusan alah ruwet-ruwet. Kon meneng tak antemi sisan. Baleni. Hei para penduduk swarga kabeh. Ya apa nang swargaku kene kerasan ta gak? Swargaku kene iki enak ta gak? Sampeyan kabeh nduk swarga kene iki seneng ta gak? Nikmat-nikmat sing tak kekno kurang ta gak? Cek ngragase wong kene. Nah, ketika ditanya Allah, apakah nikmat-nikmat yang aku sediakan dan aku siapkan, aku berikan untuk kalian ada yang kurang? Mereka para penduduk surga diam seribu bahasa, gak ada yang berani jawab. Cep klekep. Kenapa? Karena saking haibahnya Allah. Yang kedua, malu mau ngomong. Walaupun sebenarnya masih merasa kurang, karena keinginan penduduk surga itu dinamis, selalu berkembang, tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen. Walaupun udah mendapatkan kenikmatan yang banyak, tapi keinginannya selalu bertambah. Makin pengen, tambah pengen, makin pengen, tambah pengen. Tapi kate ngomong sungkan, isin kate ngomong, gak wani. Lapo kok gak wani? Isin rumongso nek amale iku gak mbejaji kaya wong bulu lawang. Wis dikei nikmat kaya ngene akeh kok sik rumangsa kurang. Wong salat ya cuma maktubah iku tok. Ngono kadang-kadang sehari 5 kali didadekno 5 hari sekali. Rawatib enggak, duha enggak, tahajud enggak, iku ae salate 99,9% ngelamun. Poso ya cuma Ramadan tok, iku ae nek tepak wudu kemu ya karo korupsi banyu titik-titik. Sopo ngomong pengalaman? Iya biyen sik cilik biyen. Kaya gak tahu ae. Maca Quran ya cuma tadarusan wayah Ramadan, iku wae nggelek musala sing akeh jajane. Sedekah juga sangat kecil dari nilai kekayaan. Amal gak bejaji. Wis dikei nikmat sakmene akeh karo Allah, kok jek rumangsa kurang. Isin kate ngomong, padahal cek kepingin. Sehingga mereka hanya saling pandang. Terus jawil-jawilan sak koncoe. Bro, nggonku widodarine kurang semok, bro. Jawil-jawilan ngono. Gus Zaki ki yo jawil Gus Fakhrur. Gus, jenengan oleh widodari piro, Gus? Jarene Gus Fakhrur, kuru-kuru. Gak wani ngomong, tapi kepingin. Fayaltafituna ila ulamaihim, maka mereka menoleh kepada ulamanya, mereka minta tolong kepada kiainya untuk lapor ke Allah, mereka minta tolong kepada kiainya untuk matur nang Allah. Jadi akhirnya matur kiai ini, kayak santri-santri ini Mbah Yai Lutfi benjing ngono, "Yai, kula kepengen kerupuk Opel, Yai." Mangke Yai Lutfi sing matur nang Allah, "Ya Allah, niki enten santri kula nyuwun kerupuk Opel." Lho, iki kerupuk Opel swarga, dudu Opelmu. Ana maning santrine, "Yai, Yai, kula kepengin duren, Yai." Yai Lutfi sing matur, "Ya Allah, niki enten santri kula kepengin duren, paringi." "Yai, Yai, kula kepengin es cendol, Yai, kula kepengin es dawet, Yai." Yai Lutfi sing matur nang Allah. Jadi para kiai itu besok di akhirat akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Kiai-kiai ning donya gak dadi DPR gak patheken sampean. Gak apa-apa wis. Wis gak apa-apa nang donya gak dadi DPR gak patheken. Gak apa-apa. Timbangane dadi DPR gajine gak patek jelas ngono iku. Modal kampanye miliaran gak dadi sisan. Makanya kiai-kiai wis sampean ojo atik kepengin dadi anggota DPR. Ning donya gak dadi anggota DPR gak apa-apa, tapi benjang di akhirat penjenengan semua akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. DPR nang donya jabatannya cuma 5 tahun iku modale gorong mesti balik iku. Lek gak wani korupsi, lek gak wani motong anggaran gak kira bati. Ya kudu wani, jasmas potong 40%, potong 60%, gak ngono gak kira balik modale. Krungu wonge ya wis gak wedi aku. Iku tahun jago gak dadi ketoke iku. Tepuk tangan iku. Lah, santri-santri DPR sampean mene yo Allah yarham Yai Lutfi. Lah DPR swarga iku yo tingkat-tingkat. Ono DPR tingkat pusat. Allah yarham Mbah Yai Anwar. Anwar An-Nur dudu Anwar iki. Anwar Mbah Yai arek iki lho. Mbah Yai arek iki. Iki DPR pusat. Lah nek iki yo tingkat 7 iki. Mbok Gus Fakhruri tingkat piro ya gak ero aku. Gus Zaki barang iku cara DPR mbok tingkat piro gak ero. Lah iya tingkat 7 iku RT. Makane RT iku kepala daerah tingkat 7. Kepala daerah tingkat 1 iku gubernur. Kepala daerah tingkat 2 bupati wali kota. Kepala daerah tingkat 3 camat. Kepala daerah tingkat 4 lurah, kepala desa. Kepala daerah tingkat 5 kepala dusun, kepala dukuan. Kepala daerah tingkat 6 ketua RW. Jadi ketua RT itu kepala daerah tingkat 7. No, dadi sama lek dadi bojone RT nyantai. Aku istri dari kepala daerah tingkat 7. Ngono lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Mene juru bicarae sampean nang swarga sing matur nang Allah iku Yai Lutfi, santri-santri rungokno. Ngono iku lek sampean diakoni dadi santrine, lek sampean diakoni Yai Lutfi dadi jamaahe. Sampean iso dadi konstituene. Iku sambung. Mbah Yai Lutfi niki nggak ada mbah sekaligus guru beliau, Yai Suyuti, waliullah. Ten gene Guyangan Trangkil Pati yang tiap tahun saya rutin ngaji hormat haulipun. Itu pun atas rekomendasi dari Allah Yarham Yai Lutfi. Tiap tahun sebelum haul lipun Mbah Yai Suyuti niku, Yai Lutfi niku mesti rawuh ten griya kula. Ngundang piyambak, mboten nate utusan santri. Aku sampai, "Ya Allah ya Karim." Isin aku. Tiap tahun beliau mesti rawuh piyambak. Ten Bojonegoro, ten griya kula. Rawuh piyambak, mboten utusan santrine, utusan putrane mawon mboten. Apa maneh utusan santri? Rawuh piyambak yo ngantri koyok tamu-tamu liyane. Aku sek turu dinteni. Jadi meneng kowe iki, aku cerita temenan. Beliau yang seorang alim, seorang abid, seorang arif dipersilakan masuk duluan niku mboten kersa. Dia tetep ngantri sesuai antrian. Masya Allah. Tur mesti nyalami aku, mesti nyangoni. Demi Allah, kandel pisan. Lah, aku petok balak-balik ambek arek iki. Gak tau disangoni aku. Padahal lemune ngene. Kulo sampai nangis. Yai Lutfi niku ya Allah, tawadhu, Masya Allah. Dadi lek rawuh ten griya kula niku beliau memposisikan diri sebagai tamu ya kaya wong biasa. Beliau nggak mau diperlakukan sebagai seorang ulama, sebagai kiai, nggak mau. Mlebu omah niku nggih bungkuk-bungkuk. Sungkem lek saya kan lebih muda dari beliau. Ngono iku yo sungkem, salaman, Gus. Kandel, Gus. Ya Allah. Bahkan pernah beliau rawuh, kula pun budal, waktu niku kula badhe ngaji ten daerah Banyuwangi. Akhirnya sopir kula niku ditelepon kali asisten kula. "Pangapunten, Abah kengken mandek sekedap, soalnya Yai Lutfi pengen sungkem." Kira-kira dari rumah itu jarak udah sekitar 7 km. Diuber kalih Yai Lutfi. Mek perlu HP nyangoni aku tok. Masya Allah. Jadi kulo rantos perjalanan kulo pun perjalanan 7 km. Kulo ntosi niku ya kulo mandap ya, kulo mandap. Ya Allah, boten napa-napa nggih, namung perlu badhe nyangoni kula mawon. Wis kadung king dalem niate silaturahim badhe sedekah. Kula pun budal ngaji niku digodak, diuber. Niki Gus Zaki iki iso nyonto apa ora iki? Iso nyonto taga. Lek Yai Fakhrur jelas gak iso wisan. Terus kula kemutan dawuhe kiai kula. Wong kuwi senajan alim kaya apa, nek gak loman gagal dadi kiai. Lek Kanjeng Nabi lek dawuh, jahilun sakhiyun ahabbu ilallah. Jahilun sakhiyun khairun wa ahabbu ilallah min alimin bakhilin. Aku terus eling iku, Gus. Ana wong goblok tapi loman. Iku luwih apik, lebih dicintai Allah daripada wong alim tapi meleki. Aja atik guyu, kon iku wis goblok meleki sisan. Ya Allah. Wes. Loh, iki gak oleh suwe-suwe ngajine. Terus ngene, nyantai. Iya. Apane sing nyangoni kandel wis gak ono kok saiki. Iki paling kaya tipis ngono paling. Allahumma sholli ala Muhammad. Pangapunten niki udhkuru mahasina mautakum. Jadi sebutno, critakno keapiane keluargamu sing wis mati. Critakno apike, aja diceritakno eleke. Lek digawe eleke kabeh wong ya ana eleke. Sapa ngomong critakno elekmu mau? Moh. Elekku gak kira tak critakno. Tak jalukno sepuro nang Gusti Allah. Ngono carane. Wes, sekali lagi kita isok direkom karo Yai Lutfi. Yai Lutfi kersa dadi anggota DPR kita. Kalau sampean-sampean jamaahnya, santrinya bisa melestarikan dan meneruskan perjuangan beliau. Nah, apa yang diwariskan oleh beliau? Banyak. Haliyah, amaliyah. Nah, sing paling ketok saya juga ikut titip adalah pondok pesantren. Mudah-mudahan Gus Zaki, seluruh keluarga dan zuriyah dari Allah yarham Yai Lutfi niki saged nerusaken perjuanganipun. Mudah-mudahan pesantren Nurul Ihsan Al Murtadha makin syiar, makin berkembang, makin barokah. Nah, nih kalau tak cerita dhisik. Kalau dirunut sejarahnya, pondok pesantren itu mulai dari zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam sampai diterusno tekan Gus Fakhrur, tekan Yai Lutfi, tekan sakniki Gus Zaki. Ya. Allah mengutus nabi dari bangsa Arab Selatan namanya Nabi Hud alaihi salam. Diberi kaum yang disebut dengan kaum Ad. Mergo nakal-nakal, akhirnya kaum Ad dibinasakan oleh Allah. Gagal di Arab Selatan. Niki ayat Qur'ane wa ila adin akhahum huda. Kemudian Allah mengutus nabi dari bangsa Arab Utara namanya Nabi Sholih alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Samud. Sama nakal-nakal, muokong-mokong, dablek-dablek, dihancurkan oleh Allah. Gagal di Arab Utara. Dan Nabi Hud serta Nabi Sholih ini nabi yang tidak menjalankan ibadah haji. Semua nabi dan rasul itu menjalankan ibadah haji. Kabeh nabi rasul iku ngelakoni ibadah haji kecuali Nabi Hud dan Nabi Soleh. Kenapa? Karena zaman Nabi Hud dan Nabi Soleh Ka'bah gak ono. Kate haji nanti nang Tretes. Jadi pasca banjir zaman Nabi Nuh, Ka'bah diangkat sama Allah, dibangun kembali kan zaman Nabi Ibrahim bareng sama Nabi Ismail. Jadi masa Nabi Hud dan Nabi Soleh itu Ka'bah nggak ada. Makanya Nabi yang nggak pernah haji, Nabi yang nggak haji itu cuma dua, Nabi Hud sama Nabi Soleh. Alah, tak critakno ngene sampean yo. Longak-longok ketoke. Bangsa Arab Selatan gagal, bangsa Arab Utara gagal. Maka kemudian Allah mengutus nabi la min kidul wala min lor. Mengutus nabi dari bangsa Arab Tengah. Dipilihkan dari suku Arya, suku yang terkenal paling fasih lisannya, paling cerdas otaknya, paling gagah tubuhnya, paling ganteng wajahnya. Nabi pilihan itu adalah Ibrahim alaihi salam. Halo. Ini dipilih dari bangsa Arya, bangsa Arab Tengah yang terkenal paling fasih lisannya, paling gagah tubuhnya, paling ganteng wajahnya. Nah, setelah Nabi Ibrahim, nabi-nabi itu zuriyahnya Nabi Ibrahim semua. Jalur dari Nabi Ismail dan jalur dari Nabi Ishak. Sehingga ma arsalallahu rusulan illa wa hasanal wajhi. Allah tidak mengutus seorang rasul pun kecuali berwajah ganteng. Dadi nabi kabeh ganteng-ganteng. Nah, saiki nek al ulama warasatul anbiya, ulama itu pewarisnya nabi. Tonton kiai-kiai ku lak ganteng-ganteng. Kiai Lutfi ganteng, sampai putrane Gus Zaki ganteng, Mbah Yai Anwar An-Nur ganteng, putune ganteng, Anwar Zahid. Mulai aku kapan gak ngomong ganteng, mulai aku. Anwar Zahid, makasih. Love you sayang. Meneng aja si kesempatanku ya lek tepak lek ngene iki tok kok ya. Loh. Enggak. Wis tok wong iku lek wis dadi kiai, masih asline gak pati ganteng, itu ada aura tersendiri, ngono lho. Loh, aku ki asline yo gak ganteng blas, tapi kan ngangeni wek. Loh, ngene lho Rek. Masih yo gak dadi syarat, yo umume kiai ku ganteng, walaupun gak dadi syarat. Apa maneh sing tukang pengajian, tukang ceramah, wong yo gak kepengin ngrungokno omongane tok, yo kepengin nyawang raine barang. Walaupun gak dadi syarat. Lah nek gak ganteng ya apa? Ya gak apa-apa. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala ahsaikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Yang dinilai Allah bukan wajahmu, bukan bentuk tubuhmu, bukan nasabmu, tapi hati dan niatmu. Lah iki dalile kiai sing gak ganteng. Wes. Nabi Ibrahim punya anak dari istri Siti Hajar, namanya Ismail alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka Masjidil Haram di Makkahil Mukarramah. Punya anak lagi dari istri Siti Sarah, namanya Ishak alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka Masjidil Aqsa di Yerusalem di Palestina. Makanya Isra'ipun Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nah, dari Nabi Ismail ini melahirkan bangsa-bangsa Timur Tengah, bangsa Arab. Halo, tak jak ngaji sejarah didik-didik. Nabi Ishak punya anak namanya Yakub alaihi salam. Nah, Nabi Yakub ini yang melahirkan bangsa Bani Israel. Bani Israel ini bangsa wong pinter. Iya, bangsa wong pinter. Bahkan gudangnya Nabi itu Bani Israel. Pusate Nabi itu Bani Israel. Rata-rata Nabi itu berasal dari Bani Israel. Bahkan dulu kalau ada nabi yang bukan keturunan Bani Israel itu direbut sama orang Israel, harus jadi Israel. Jadi serakahe Bani Israel itu bukan hanya urusan donya tok, sampai nabi ae kate dikuasai. Ojo sampai ono nabi di luar Bani Israel. Maka sampai sekarang pun Bani Israel nggak pernah mau mengakui Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Soalnya duduk keturunannya Bani Israel. Serakahe wong Bani Israel. Paham tak gak ya tidak ngaji ini? Jadi dulu kalau ada nabi yang bukan dari Bani Israel itu biasanya diambil menantu sama keluarga Bani Israel, terus diboyong ke Bani Israel. Contoh, Nabi Ayub alaihi salam iku nabine bangsa Eropa. Kemudian dipundut putu mantu sama Nabi Yusuf, diolehno putune Nabi Yusuf yang namanya Siti Rahmah. Akhirnya Nabi Ayub diboyong ke Israel, bangsa Eropa kelangan nabi. Tapi lumayan, wis tau duwe nabi. Walaupun akhirnya kelangan nabi, tapi bangsa Eropa wis tau duwe nabi. Lumayan, timbang Indonesia. Saben ono nabi mesti palsu. Indonesia itu setiap ono nabi mesti palsu. Saiki ngaku nabi, 3 dina ngkas tangkep polisi. Wes kesuwen iki engko. Nabi Yakub gadah putra namine Ais. Nah, dari putrane Nabi Yakub yang namanya Ais ini melahirkan bangsa Amerika dan bangsa-bangsa Eropa. Jadi wong Jerman, wong Belanda, Inggris, Swedia, Prancis, Kolombia, wong Amerika, Eropa itu nasabnya jelas. Jadi dari Is bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim, jelas nasabnya. Sing nggak patek jelas sih nasabnya wong Bulu Lawang. Iso-iso diurut munggah mendukur tutuk Raja Fir'aun. Iki tutuk Ratu Balkis iki ketoke iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Udah. Runutan dari masjid, masjid, masjid. Lek Nabi Ismail mau dikai pusaka Masjidil Haram, Nabi Ishak dikai pusaka Masjidil Aqsa. Mudun sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Coba Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah, begitu sampai perbatasan dan memasuki kota Madinah, langsung beliau membangun masjid yang diberi nama Masjid Quba, dan itu adalah masjid yang pertama kali dibangun dalam sejarah Islam. Masjid Quba itu masjid yang menjadi kebiasaan dan rutinitas Kanjeng Nabi bermalam mingguan. Ya Kanjeng Nabi niku yo malmingan, bro. Rutin malam mingguan Rasulullah itu. Jadi setiap Sabtu sore Rasulullah itu pergi ke Masjid Quba, imma masyian wa imma rakiban. Kadang jalan kaki, kadang berkendara, naik kuda, naik onta. Kenapa Rasulullah tiap Sabtu sore malam minggu kok mesti ke Masjid Quba? Karena beliau ngalap berkah dari turunnya ayat la masjidun ussisa ala taqwa. Sehingga sholat 2 rakaat di Masjid Quba itu pahalanya sama dengan ibadah umrah. Kalau sholat 4 rakaat di Masjid Quba, pahalanya sama dengan ibadah umrah 2 kali. Terus masuk ke jantung kota Yathrib yang sekarang jadi Madinah, Rasulullah membangun masjid yang sekarang kita kenal dengan nama Masjid Nabawi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo. Dilanjut gak ini? Dilanjut gak ini? Ibu bapak jamaah rahimakumullah. Nah, ini kaitannya nanti dengan perjuangannya Yai Lutfi. Tak urut sih. Mbah ra dirungokno kok. Masjid Nabawi itu di Madinah. Sama nek gak Madinah iku kulone Madiun. Berarti Madinah iku kulone Madiun. Aman teko Madiun ngulon terus. Becak paling ya 12 tahun tutuk kono. Masjid Nabawi di Madinatil Munawwarah, yang di situ pula Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jasadnya dimakamkan. Rungokno ta? Tak dongakno kabeh muga-muga iso mrono. Mrono nandi, tanganku nuding nandi. Wong aku mrono kok mrono iku ndi? Ya paling tidak bisa ziarah Makkah Madinah, minimal menjalankan ibadah umroh. Saya nggak berani mendoakan jenengan ibadah haji, soalnya haji sekarang itu agak berat. Ada syarat yang paling berat, bukan soal biaya, bukan soal duit, tapi syarat terberat orang haji sekarang itu adalah as-sabru bil antrian. Wong sing duwite akeh ae lho saiki haji langsung pakai visa furoda kemarin ya ruwet gak iso berangkat. Apa maneh sampean gak patek di duit. Lah nek reguler iki lho antriane wis sak ndukure 40 tahun sampai 60 tahun, 70 tahun. Saiki umurmu wis 65. Antri daftar reguler 60 tahun, berarti meneh berangkat 125 tahun umurmu. Tutuk ta umurmu sakmono. Makanya aku gak wani ndongakno sampeyan, soalnya tak dongakno umroh. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, orang kalau masuk Masjid Nabawi yang menjadi target dan tujuan utama pasti raudhah. Pokoke lek nduk Masjid Nabawi sing digeleki pertama mesti raudhah. Endi sih raudhah? Endi raudhah? Mesti kepengin nang raudhah. Kenapa? Gini, jamaah sekalian, selesai membangun Masjid Nabawi, Rasulullah tidak mengeluarkan doa istimewa. Doanya linier. Tapi setelah beliau menentukan raudhah, tempat yang luasnya kurang lebih 16 kali 12 meter, dengan sabda beliau, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Tempat antara rumahku sampai dengan mimbarku adalah taman di antara taman-taman surga. Setelah menentukan raudhah, Rasulullah berdoa dengan doa yang sangat istimewa, dan itu doa diaminkan oleh malaikat Jibril, diaminkan oleh sahabat-sahabat yang utama. Allahumma ja'al bil Madinah di'fai ma ja'alta bi Makkah minal barakah. Ya Allah, jadikanlah Madinah ini berkahnya 2 kali lipat dibanding Makkah, sehingga Makkah dengan Madinah barokahnya lebih besar Madinah. Kenapa? Makkah simbol ibadah, Madinah simbol ilmu pengetahuan. Makkah ada Ka'bah, Madinah ada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang andaikan bukan karena Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jagat raya semesta tidak dicipta oleh Allah. Makkah simbol ibadah, Madinah simbol ilmu pengetahuan. Ibadah dengan ilmu lebih utama mana? Ilmu. Al-ilmu bila amalin yakun wal amalu bidunil ilmi la yakun. Sama nek manggut-manggut ngerti ta artine? Kowe lek goblok aja macak pinter malah bingungno wong. Wong gak ngerti kok ngene ngene. Iki bingungno penceramah. Ilmu tanpa amal tetap ada, tapi amal tanpa ilmu nggak diterima dan nggak sah. Fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum, kata Rasulullah. Keutamaan orang berilmu dibanding orang ahli ibadah yang tidak alim itu seperti keutamaan Rasulullah dibanding serendah-rendahnya kalian. Fadlul alim alal abid kafadlil qamari lailatal badri ala sairil kawakib. Keutamaannya orang alim dibanding orang ahli ibadah yang tidak alim itu seperti keutamaan rembulan di malam purnama dibanding bintang gemintang. Halo. Halo. Lah, beliau Allah yarham Yai Lutfi niku alim. Saya tahu persis. Alim beliau. Bahtsul Masail arek iki kalah terus. Golek takbir kalah terus. Jenengan yo kudu iso nerusne Gus Zaki. Aja sampai kalah karo abahe, kudu luwih hebat. Gus Fakhrur ambek Yai Anwar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kenapa Raudhah begitu istimewa? Karena di situ Rasulullah membangun pondok pesantren. Di tempat itu Rasulullah mulang ngaji sahabat-sahabatnya. Di tempat itu Rasulullah membangun lembaga pendidikan. Ibu, Bapak, jadi pondok pesantrennya Kanjeng Nabi itu namanya Raudhatun min Riyadil Jannah, taman surga. Maka semua pondok pesantren di muka bumi ini besok pasti akan diangkat ke surga oleh Allah, termasuk Nurul Ihsan Al-Murtadha. Terus wong sing tau mondok nang pesantren insya Allah kabeh mlebu swarga, sak wali santrine nek nyumbang. Lah gak nyumbang yo gak iso. Termasuk orang-orang yang ikut berkontribusi dan berpartisipasi dalam perjuangan pondok pesantren, pejabat-pejabat yang ikut mendukung pondok pesantren, termasuk Kapolseke mlebu swarga nek nyumbang. Gak nyumbang yo gak iso ndan. Zaman gak tau weruh ngono iku ta? Oh, desa. Ana drone murup abang. Lho, kok apike sik kerlip-kerlip abang. Iku lho arek iku lho. Oh, ayu katrok. Gak enak sampean mari nyawang iku terus nyawang raiku. Berarti raiku mbok bandingno karo iku. Gak nggenah. Wah, aku petentengan nerangno pondok pesantren ngono. Cara aku sing ngremot tak ceblokno raine wae. Gregetno. Diterusno tak gak iki. Jadi pondok pesantren itu mulai ada zaman Rasulullah. Sudah ada, sudah. Sudah. Rungokno ta? Ada sahabat Nabi yang la minal ansor wala minal muhajirin. Sahabat-sahabat yang bukan dari sahabat Ansor, bukan dari sahabat Muhajirin. Ini hidupnya di teras, di emper-emper masjid dan di pondok pesantrennya Kanjeng Nabi. Kepala pesantrennya Abdurrahman ibnu Sakhr yang kita kenal dengan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Halo, nyawang iku maneh? Jembek aku. Iku operatore iku endel sisan. Malah dindek-ndekno. Wis aku gak digatekno gara-gara iku. Malah dindek-ndekno. Diterusno tak gak iki? Lha ndok ayat Qur'an iku lil fuqara illadzina ukhriju min diyarihim iku lho. Wis ta lah, ojo nyawangi ku ae. Sahabat-sahabat yang bukan dari kelompok Ansor, bukan dari kelompok Muhajirin. Ini kepala pondok pesantrennya namanya Abu Hurairah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mpun, mboten usah kursi. Sik kuat aku, pokoke lek aku ngeblak tanggung jawab arek iki. Wes. Kuat aku. Yo gak ilok ono Habib, ono kiai-kiai, aku dikon metingkring nang kursi. Wis gak, wis sak kuatku pokoke. Sak kuatku. Lek gak suwe aja disalahno, Gus. Yo meneh kapan-kapan maneh. Yo lek nyelameti Gus Fakhrur ngono meneh kapan-kapan. Lho yo antri sih, Gus, antri. Kabeh aku barang yo yo, tapi yo sampeyan disikan. Wong cek gak wedi nang mati ngono lho. Cek gak wedi lapo wedi, wong kabeh yo kate mati kok. Ngono lho. Anggitmu lek umure dawa mesti apik ngono ta. Umur dawa nek kakean dosa kaya endi ya wonge teko tagake ngono. Gawe apa cuma oleh dawane tok ngono lho, gawe apa. Mangkane Yai Lutfi berangkat disikan, moh kesuwen, nyawang rupamu mblenger wisan. Timbangane nunggoki wong-wong kakean dosa, aku tak berangkat dhisik ngono. Iya, wong nek wis alim parek nang Allah nek ndonga ngono. Allahumma ahyini in kana al-hayatu khairan li wa amitni in kana in kana al-mautu khairan li. Menengoke. Wong nek wis parek nang Allah lek ndonga, ya Allah hidupkan aku kalau memang hidup itu lebih baik bagiku, dan matikan aku jika kematian itu terbaik bagiku. Wani sampean ndonga model ngono. Kira wani nek ya Lutfi wani, Gus Fakhrur gak wani. Lek ndonga tawil umurona sing njaluk lek wis dawa-dawa terus kate lapo. Ngono. Wong lagi sakmene wis oleh wedok loro. Lha engko lek didawakno iso dadi tekan papat barang ngono. Menengo iki boloku. Ya Allah ya Karim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nih, santrine Kanjeng Nabi niku teko adoh-adoh. Ana santri teko Romawi, Banyuwangi. Gorong ana waktu iku Banyuwangi. Gorong sian. Romawi kok Banyuwangi. Saiki dadi negara Jerman, namanya Suhaib Ar-Rumi. Teko Jerman yo mondok nang Madinah nang gone Kanjeng Nabi. Ana santri teko Iran, teko Persia namanya Salman Al-Farisi. Teko Iran mondok nang gone Kanjeng Nabi. Bahkan ada yang dari Sodgan Afrika, Bilal bin Rabah, mondok nang Kanjeng Nabi. Makane kiai diarani kiai serius, kiai temen. Iku nek santrine teko adoh-adoh. Tonton kiai-kiai alim, mesti santrine teko adoh-adoh. Mbah Yai Anwar An-Nur, santrine mulai Sabang sampai Merauke, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi. Arek iki kari nerusno. Sopo gak iso kari nerusno? Makane sing kiai temen ya Mbah Yai Anwar. Lha nek iki kok rodok kiai ngono ae mekan. Wong kari nerusno tok. Ayo coba ngrintiso dhewe, ayo. Iso tagak kaya mbae. Mangkel ya wis kok. Kiai ku lek kiai temen, santrine teko adoh-adoh. Rungokno ta? An-Nur Bululawang. Santrine teko adoh-adoh. Sa Indonesia, bahkan ada beberapa dari luar negeri. Ploso, Lirboyo, Sarang, Langitan. Kiai-kiai sing temen niku. Santrine mesti teko adoh-adoh. Iki lek ana kiai santrine lagi lingkup rong RT. Ojo kesusu ngaku kiai dhisik. Iku lagi rodok kiai ngono. Wong kadang duwe santri lagi lingkup Padha munine. Ayo salan kene, salan kene. Jare disuwuk Gus Fakhrur mati jare. Ya wis gak apa-apa, ngandel ae aku ngandel. Ngandel ae. Lamun mandi yo mbae sing mandi, gak kira dekne. Dah. Istri Nabi yang diajak ngasuh pesantren itu Sayyidah Aisyah. Sampai Kanjeng Nabi mengatakan, "Inna ahabban nisa ilayya Aisyah wa inna ahabbar rijal ilayya abuha." Wanita di dunia ini yang paling aku cintai adalah Aisyah, dan laki-laki di dunia ini yang paling aku cintai adalah ayahnya Aisyah, Abu Bakar Siddiq. Kenapa Sayyidah Aisyah paling dicintai oleh Rasulullah? Apa karena kecantikannya? Bukan. Memang Sayyidah Aisyah itu cantik luar biasa. Sampai Rasulullah punya sebutan khusus untuk beliau, Humaira, yang putih kemerah-merahan, cantik luar biasa. Aisyah itu saking cantiknya, cara kene no endi yo, sik coba. Lapo tuwek ngacung yo. Tuwek. Sembuh bro. Iki ganggu tok ae operator iki. Sik endi ya Aisyah iku? Gambarane sik. Sik. Iki kene tuwek-tuwek tok iki. Sik. Kanok. Sorry, enggak ada yang level. Ya enggak ada lah, enggak ada yang level sama Aisyah. Wah, Aisyah dibanding no buruk-buruk ngono. Enggak ada yang cantik luar biasa. Tapi bukan karena itu Rasulullah paling cinta. Kenapa? Karena Sayyidah Aisyah itu di samping istri beliau juga sebagai bunyai yang diajak mengasuh pesantren. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dari Ummahatul Mukminin, istri-istri Rasulullah yang paling banyak meriwayatkan hadis adalah Sayyidah Aisyah. Dah, Kanjeng Nabi mulangi para sahabat. Para sahabat duwe santri namanya tabi'in. Sampai level tabi'in ini didhawuhaken farubba muballighin aw'a min sami'in. Pirang-pirang wong sing dikandani luwih iso madai ilmu, luwih iso nampung tinimbang wong sing krungu langsung. Sing krungu langsung teko Kanjeng Nabi sahabat. Tabiin gak krungu langsung teko Kanjeng Nabi tapi dikandani sahabat. Jadi banyak tabiin yang lebih bisa menampung ilmu daripada generasi sahabat. Maka para santri kalau jenengan jeli, disiplin-disiplin keilmuan itu adanya pada masa tabiin. Ilmu qawaid, ilmu usul fikih, ilmu nahwu. Sahabat mosok kenal nahwu. Sampeyan tahu krungu ana hadis Abu Bakar Siddiq bahas tamyiz, bahas maf'ul mutlak, bahas hal, gak ono. Kok gak ngerti ya dijak bahasan nahwu ya. Wis gak ngerti ya wis. Nah, terus wis mudun sampai ke Indonesia. Dibawa oleh para wali kira-kira abad ke-14. Ya walaupun abad ke-10 itu udah mulai ada bibit-bibitnya, tapi pergerakan Islam di Indonesia masuk ke Indonesia itu dalam catatan sejarah abad ke-14. Jadi agak telat ya, mlebune Islam nang Indonesia iki rodok telat dibanding ke negara-negara lain. Islam udah masuk ke Spanyol, ke Rusia, ke Eropa, ke Afrika itu abad ke-7 udah masuk. Ke Indonesia telat abad ke-14. Makanya nang Indonesia iki lek ono acara apa-apa kok telat, iku sesuai dengan fitrahnya sejarah. Semakin telat semakin Indonesia, lek gak telat gak Indonesia. Ono kiai diundang jam 7, tekoe jam 9, Indonesia banget. Apa maneh wong NU? Apa maneh NU? Undangan Baksul Masail jam 8, prakteke mari asar. Semakin telat semakin NU. Kiai NU diundang kok gak telat, gak pantes. Loh ini karena masuknya Islam ke Indonesia ini telat. Makanya Indonesia ini apa-apa ya telat, kemajuan ekonomi telat, teknologi telat, olahraga. Wes, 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 wes. Nah, mikir wis mati ping pindho wisan. Islam udah masuk ke Spanyol abad ke-7, dibawa oleh Tariq bin Ziyad. Adik-adik santri, sampean kalau ngaji nahwu, Nazom Alfiyah. Iku duduk karangane wong Bululawang. Sopo sing ngarang apa Nazom Nahwu Alfiyah iku? Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Andalus iku mana? Malang jere. Daerah kopi kono ah. Ndampit iku. Spanyol. Jadi Imam Ibnu Malik sing ngarang Alfiyah iku Spanyol, negarane Real Madrid, Barcelona, Valencia, Atletico Madrid. Apal kulino purpuran. Gregetno arek-arek iku. Halo. Halo. Nah, jadi Islam udah masuk Spanyol abad ke-7. Gitu. Makanya ada ulama besar di bidang ilmu nahwu itu tadi, Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Jayyan itu kota di Spanyol yang dulu menjadi pusat perekonomian, namanya Jayyan. Masuk ke Indonesia dadi Giant, dadi mall jenenge Giant. Lah mergo Islam nang Spanyol buyar, makanya nang Indonesia Giant yo buyar sisan. Saiki lha wis gak ono Giant. Gak ngandel ya wis. Islam udah masuk ke Iran abad ke-7. Abu Ubadah Ibnul Jarrah yang membawa. Makanya adik-adik santri sama nek ngaji kitab Fathul Qarib itu karangannya Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani. Asfihan itu mana? Asfihan itu kota terbesar kedua di Iran setelah ibu kota Teheran. Dan Asfihan ini kota yang paling ditakuti sama Amerika Serikat. Sampai sekarang satelit pengintai Amerika itu selalu dihadapkan ke kota Asfihan. Karena di Asfihan ini ditengarai menjadi pusat pengayaan uranium nuklir. Jadi Amerika negara adidaya super power katanya menjadi polisinya dunia. Iku wedi ambek nuklir. Kalah ambek wong Indonesia. Nuklir mlebu Indonesia dipangan ambek wong Malang. Bakso nuklir. Ono bakso granat. Makanya aja kuwatir Amerika gak kira wani ambek wong Indonesia. Indonesia panganane keren. Bakso nuklir dipangan, bakso granat dipangan. Nduk Surabaya ono rawon setan. Ya temen, sambele ae sambel mercon. Ayo coba wong Bululawang tongseng lho dimplok. Molen ya doyan. Coba ibu-ibu sore-sore ngletesi jajan ditakoni, sampean mangan jajan apa, Be? Kopeng gajah. Kopeng gajah dikletisi kok. Gak kira wani Amerika ambek Indonesia. Gula ae batu, pasir. Coba. Wah, sakti-sakti ini. Wes. Islam udah masuk ke Afrika abad ke-7. Ketika Amr bin As diangkat jadi gubernur Mesir. Mbok tak critani ngene-ngene sampean yo gak paham kok. Ya wes terus masuk nang Indonesia sampai zaman penjajahan. Para kiai dan para ulama lah yang mampu mengobarkan semangat juang melawan penjajah. Dulu yang membakar semangat patriotisme, semangat perjuangan untuk melawan kolonialisme, angel men ngomongnya, melawan penjajahan itu para ulama, para kiai, ijen dan polisi gorong ono. Kenapa kiai yang mampu membakar semangat perjuangan? Gini loh, karena kiai itu menjadi ikon di tengah-tengah umat. Segala problem keumatan bisa selesai dalam tingkat kiai. Wong biyen iki masalah opo ae marane nang kiai. Nggih napa nggih? Duwe anak nakal ya mara nang kiai. "Yai, nyuwun anak kula niki disuwuk, Yai." Nakale 27 derajat iku. Mari ngono karo yaine, "Wis kono jukukno banyu kolah wudune santri ngono, tak Fatihane, ombekno anakmu." Waras nakale. Biyen ngono, "Yai, bojo kula niki meteng wis 10 wulan. Gorong ndoboli sian. 10 wulan gak lahir-lahir. Nyuwun suwuk, Yai, cek nang lahir." Akhirnya kene banyu sak gelas disuwuk pendobolan. Ngono banyu diombekno ya perocot, lahir temen. Biyen ngono kok. Wong biyen masalah apa yang mara, utange akeh mara nang yai. "Yai, utang kula kathah, Yai. Iki wayahe ditagih, Yai, delen kene. Kula njaluk donga, Yai, supaya wong sing kula utangi niku lali, cek gak nagih." Ambek kiai ini dikei ijazah. "Wis gampang, wacakno ayat kursi. Wacakno ayat kursi, engko kapan tepak ayat man dzalladzi yashfa'u indahu, wacan sing dawa karo bayangno wong sing kon utangi. Man dzalladzi yashfa'u indahu, bayangno wonge. Insyaallah lali, gak kira nagih." Iku nontok metentenge duwe utang iku. Kate dipraktekno iku. Ayat kursi sik gorong mandi, tambahi ayat meja. Biyen apa-apa mara nang kiai kok. Utang akeh mara nang kiai. "Yai, bojo kula cerewet, Yai. Wis kula niki serba salah, nduk omah diomeli, gak nduk omah diomeli, kerja salah, gak kerja salah. Kula njaluk donga sing kena digawe mbungkem cangkeme wong wedok." "Wis gampang, wacakno iki, cilika cilikem, bumi mengo, cangkeme bojoku mingkem. Sebulno cangkeme lek tepak wonge turu." Eh, dikeki ae, padahal kiyaine sik tas dicelatu bojone. Oh, nek gak tau dicelatu bojo iki gorong kiai jenenge. Biasa. Iki yang blenger dicatu bojo, tapi yo mbok kok sik iso lemu sikan. Biyen masyarakat itu duwe keperluan opo ae mara nang kiai. Biyen. Saiki kiai mulai ditinggalkan. Anak nakal sekarang larinya nggak kiai, ke psikiater. Kiai gak payu tuh. Duwe bojo mbobot tuwa wis 10 wulan lebih kok gak lahir-lahir, gak mara kiai saiki. Rumah sakit, dokter spesialis. Spesialisnya iku jenenge SPOG, spesialis ogok-ogok. Lho kan SPOG iku. Saiki wong utange akeh, gak mara kiai, gak. Koperasi simpan pinjam. Soale wong-wong ngerti lek kiyaine dhewe utange akeh. Kiai wis mulai ditinggalkan saiki. Mangkane ojo salahno lek kiai dadi tim sukses. Kiai cerdas iku. Soale wis gak pati dikanggokno ambek masyarakat. Wong kula niku pengenane kena pandemi 2 tahun gak ono undangan balas, Gus. Duh, kemarin iki lek diterus-terusno. Padahal santri sing melu aku 1.500-an gratisan mangan kabeh. Iki lek pandemi terus yo opo iki aku. Aku wis duwe rencana iki sampe pandemine gak entek-entek, kate ndukun aku. Ngono. Oh, rambut wis mulai tak dawakno, Gus. Donga-donga wis tak ungkali maneh wisan. Wis pokoke pandemi gak mari-mari ndukun aku. Soale nang Indonesia iki dukun prospeknya cerah. Lho iya, wong Indonesia iki prinsipe kalah duit menang wirid. Kalah pangkat menang tirakat. Kalah donya menang donga. Lha Indonesia lah ngono tingkat prinsipe. Kalah donya menang donga. Kalah umuk menang suwuk, kalah duit menang wirid, kalah pangkat menang tirakat, kalah rupa menang dupa, kalah rupa-rupa bongko. Kalah rupa-rupa ya kudu ana menang siji-sijine ya. Aduh, gak mari-mari. Wes wes wes. Mau iya. Modun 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 lho. Lho, para pejuang itu banyak, ulama, pahlawan-pahlawan nasional, kiai-kiai. Anggite. Sorry dan. Lho, peristiwa 45 sing mateni pimpinane tentara sekutu Jenderal Malabi dudu polisi, dudu tentara. Santri. Aku roh dhewe pas nonton filmnya. Dadi lho, film kan yo fakta sejarah to. Lho, teko ndi lek gak teko film? Wong aku yo gak menangi padha karo sampean kok. Modele lek tak omongi kaya gak percaya ae. Wes. Le. Para wali berjuang nang Indonesia yang lewat pondok pesantren. Dirintis Kanjeng Sunan Ampel, As-Sayyid Maulana Rahmatullah. Santrine Mbah Sunan Ampel iku mirip santrine Kanjeng Nabi. Macem-macem. Ono santri putra kerajaan Sriwijaya namanya Sayyid Husain, Adipati Terung. Ono terung terong. Oh, kopeng jaluk disogrok cagak listrik yang Sayyid Husain. Ono santri putra kerajaan Majapahit Sayyid Hasan Raden Fatah yang akhirnya jadi raja pertama Islam di Demak Bintoro itu. Ono santri putra ulama ternama, putrane Maulana Ishaq namanya Raden Paku, Sayyid Ainul Yakin yang kemudian menjadi Sunan Giri. Ono putrane piyambak Maulana Makhdum Ibrahim, Sunan Bonang, Sayyid Qasim, Sunan Derajat. Ono santri sing mantan rampok, mantan begal, mantan maling, Raden Syahid Brandal Lokojoyo sing akhirnya dadi Sunan Kalijaga. Ini sering saya sampaikan. Arek nakal kecekel kiai iso dadi wali, julukane Sunan Kalijaga. Lek kecekel wong sing gak tepak dadine Sunan Jaga Kali. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Loh, para kiai, para ulama di Indonesia ini bikin pergerakan jalurnya dua, apa? Satu masjid, dua pondok pesantren. Semua. Iki sakjane tak terangno kabeh tapi yo kesuwen. Gak milurun cerewet. Yo kakean, pokoknya jalurnya dua itu, masjid dan pondok pesantren. Terus mencetak kader-kader ulama. Dan maaf ya, pondok pesantren ini satu-satunya lembaga pendidikan yang sesuai dengan fitrah keindonesiaan. Ada satu nilai yang tidak dimiliki oleh lembaga-lembaga yang lain, namanya al-hikmah wal barokah. Ngapunten ya. Para pendiri negeri ini, para perintis negeri ini, banyak yang lahir dari pondok pesantren. Jadi pondok pesantren itu melahirkan tokoh-tokoh besar, melahirkan pendiri-pendiri republik ini. Pendiri republik ini banyak yang besar dari lembaga yang pendidikan karakternya adalah kitab Ta'limul Muta'allim, Sulamut Taufik, Bidayatul Hidayah. Sementara pendidikan-pendidikan yang dibilang modern melahirkan dua, satu doktor, dua koruptor. Gak kata terus no, ndak ono sing tersinggung. Loh, coba pejuang-pejuang kiai-kiai, ono kiai Imam Bonjol, ku kiai, ono kiai Mojo. Pondok pesantrennya besar, santrinya banyak. Ono kiai Sentot Ali Basya Prawiro Dirjo, ono kiai Pangeran Diponegoro. Nama aslinya Abdul Hamid. Hafal Quran, menguasai qiraah sab'ah. Makanya fotone jubahan numpak jaran udeng-udengan. Sampeyan tau weruh ana gambare Pangeran Diponegoro gawe helm? Iku Satria Baja Hitam iku. Ancene kiai. Kok mbok guyu? Serius aku. Mangkane yo. Di awal-awal, waduh, waktune wis gak nyukupi. Nggih. Di awal-awal kemerdekaan, Bapak Pendidikan Nasional Ki Hajar Dewantoro ketika menghadap Presiden Soekarno dimintai saran, dimintai pendapat. Apa pendapat Bapak sebagai Bapak Pendidikan Nasional untuk kebaikan generasi bangsa ini? Saran beliau apa? Wahai Paduka Presiden, Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata, Sang Putra Fajar, Sang Proklamator, jangan pernah meninggalkan pondok pesantren, jangan pernah menganaktirikan kiai dan ulama, jangan pernah menomorduakan madrasah dan pondok-pondok pesantren. Kenapa? Karena cikal bakal negeri ini adalah pondok pesantren dengan ulama dan para santri-santrinya. Mangkane rungokno. Pondok pesantren melahirkan kemerdekaan. Kemerdekaan melahirkan sekolah, sekolah, sekolahan, sekolahan, sekolahan sampai perguruan tinggi, perguruan tinggi, perguruan tinggi. Jadi sekolahan, perguruan tinggi iku putune pondok pesantren. Mangkane kapan ono pejabat kok gak gelem apik karo pondok pesantren, mesti kualat. Yakin kualat. Lho akeh pejabat sing kualat karo pondok pesantren sak pirang-pirang. Gak usah tak sebutno jenenge. Kapolsek diundang pondok kok gak teko, kualat. Lah wis. Wis kok. Hah? Moh. Iki cita-citane Yai Lutfi yang harus dilanjutkan oleh Gus Zaki dan keluarga. Ya, beliau kepingin mencetak santri yang kalau Gus Fakhrur tadi membahasakan solihin solihat. Jadi kalau dijabarkan ya yang komplit lah, baik secara IQ, EQ maupun SQ, intellectual quotient, emotional quotient dan spiritual quotient. Kon ngerti ta? Makanya pertama, ayo ditirokne bareng pertama, rijalul ummah. Sekali lagi, rijalul ummah bareng. Community leader. Community lemper. Mimpin umat. Mimpin umat itu angel. Kiai ulama itu pemimpin umat, pemimpin masyarakat. Dan mimpin umat, mimpin masyarakat itu sik gampangan mimpin santri. Lek mimpin santri itu gampang. An-Nur 1 12.000 Gus. Berapa santrinya Gus? Wis to, An-Nur 1 iki misale santrine kok 12.000. Gampang mimpin santri 12.000. Kiyaine dawuh ngetan 12.000 santri ngetan kabeh. Gak ono sing wani ngalor ngidul ngulon. Wong kiai nduk pondok iku koyo remote. Loh ya karena di pesantren itu adalah departemen tertinggi yang ditakuti semua santri. Namanya departemen kualat. Mimpin santri ku gampang. Santri 12.000. Kiyaine kok perintah, santri ngidul kabeh. 12.000 santri ngidul kabeh. Sitoke gak ono sing wani ngalor, gak ono sing wani ngetan, gak ono sing wani ngulon. Gampang mimpin santri ku. Gampang. Tapi lek memimpin masyarakat angel, jangankan ribuan. Memimpin wong Bululawang 10 lho angel. Apa maneh wayah pilkada? Gus Fahrur iki dawuh. Rek, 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 rek. Sok pilihan iki yo milih calon nomor iki. 10 diomongi Gus Fahrur, sing 7 bantah. Sepurane Gus, aku wis oleh ndum-duman teko kono kok. Kon yo gak milih ngono. Gundulmu. Angel ancene, mimpin masyarakat, mimpin umat iku angel. Angel wis angel. Lah kiai ku yo mimpin santri, yo mimpin masyarakat. Makanya harus punya jiwa ar-ra'i. Kudu duwe jiwa among. Nek dalam tembang ilir-ilir itu diungkapkan dengan cah angon, cah angon. Kiai kudu iso ngemong nang masyarakat, kudu iso angon masyarakat. Lah angon niku mengetutkan. Ngetutno lho. Lah namanya mengetutkan iku nang burine. Ibarat angon wedhus. Angon wedhus iku kudu nang burine wedhuse. Sampean tau weruh wong angon wedhus? Mesti nang burine wedhuse. Lek apan wedhuse mlakune wis tepak wis bener dijarno. Engko lek gak tepak baru digetaki. Iku angon. Lah nek nduk garepe wedhus dudu angon niku blantik. Wedhuse manut gak manut diseret sampai melet-melet gulune ketekek gak ngurus. Makane sampean lek milih pemimpin niku pemimpin sing iso angon, aja ngelek pemimpin blantik. Ketekek sampai melet-melet kon lek pemimpinmu blantik. Duh, soalnya ngemong masyarakatku kudu iso ngetutno senengane masyarakat apa ditutno, nanti disisipkan nilai-nilai Islam secara perlahan-lahan. Contoh sederhana, masyarakat zaman dulu senengane gending-gending. Para wali pejuang agama menciptakan gending-gending yang disisipi nilai-nilai keislaman. Terciptalah gending kayak cublek-cublek, banterono, cublek-cublek, gundul-gundul, turi-turi, sluku-sluku. Sampai saiki saya do hafal. Diomongi kok. Hoi. Hoi. Loh, lek anak cek bekti nang wong tua, diulangi donga, Rabbi ghfirli wali walidayya. Gak iso muni wali walidayya. Angel akhire lek nyelameti arek cilik, Rabbi ghfirli wali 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 wali. Gaekno simbol jajani weli-wel. Gak ngandel ya wis. Kate syamir khairan fatul kiril baga repot Semar Gareng Petruk. Yo sampai sering saya sampaikan. Ojo kalah karo kodhok. Kodhok iku lek dikai nikmat ngaji. Nggih ta Yai? Lho gak percaya. Tonton rungokno nduk kali kapan kodhok mari dikai udan ngaji. La in syakartum la azidannakum wala ing kafar. Lho kodhoke ngalih mrene. Lho ngono. Nyontoh tawon. Lho wong kok dikongkon nyontoh tawon sih. Tawon uripe zikir tok. Tonton lek mabur iku krungu malah mek padahal iku zikir tawon niku. Allah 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 nyebut Allah. Gak percaya nyekelo setuk templekno kupingmu, rungokno. Engko lak mesti Allah, lak mesti ngono. Diomongi kok. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa saja yang ada di langit dan bumi bertasbih memahasucikan Allah. Itu diimplementasikan, diekspresikan oleh binatang yang namanya bebek. Bebek itu selalu bertasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Krungu mak asli subhanallah, subhanallah, subhanallah. Gak ngandel ya wis. Wara kok. Kon lek dikei nikmati syukur, aja kalah ambek sapi. Sapi mari dikei mangan, dikei ngombe, syukur. Alhamdulillah. Ayo ngomong apa persis. Enggak kok titik-titik haram, syirik, bid'ah, haram, syirik, bid'ah. Wong iki kapan ngono iki ketara ngopine kurang kentel. Asli kurang adoh ngopine. Makanya pertama iki dhisik. Wis, ringkes-ringkese. Yang kedua, iku lho mentelengi aku ae. Tirokno rijaluddin. Ayo. Spiritual leader. Wis mbok sak karepmu. Kok suwal-suwal ngiler. Punya daya spirit, punya nilai kekuatan. Ini lho batiniah lho. Sorry yo, kiai-kiai mbiyen lek dibanding karo wong pinter-pinter saiki gak ono apa-apane. Ngapunten-ngapunten. Kiai mbiyen nek mulang dibanding dosen-dosen saiki lek muruki mahasiswane, kalah kiai mbiyen. Oh, dosen-dosen saiki sing titele S piro iku sampai S 17 ta piro iku. Enak-enak lek mulang. Kiai-kiai mbiyen kalah nek urusan ngono iku. Sorry, tapi maaf. Asarnya, pengaruhnya dalam membawa perubahan kebaikan kepada murid-muridnya kan apa-apane wong pinter-pinter saiki. Kenapa? Spiritnya lemah. Nek kiai biyen kadang mulang gak cetha blas, Bu. Mulang nang gremeng gak cetha. Kitab khatam lho didol neh payu. Ngaji khatam yo kitabe didol maneh payu. Lha gak ono sasane blas. Santri kate maknani kate ngesai yo apa wong kiyaine lek mulang koyok pendekar Shaolin ngono. Tapi santrine hebat-hebat ayo. Ilmune kok manfaat, kok barokah. Kadang kiyaine wis sepuh. Maaf, pandangannya udah agak kabur, nggawe kacamata kawandel koyo toples. Kacamataan ndwingkluk. Kitabe wis lawas atik mblobor sisan. Dadi jenggileng sampe nyureng-nyureng maca balah nang santrine. Wal jamalu utawi untu. Unta dimaknani untu. Santrine ana sing duwe sasan, dielingne mbek santrine. Unta Mbah Yai. Lah iya, unta sing duwe untu. Lho kiai kan yo moh kalah kok. Jamal kuwi unta sing duwe untu. Lek gak duwe untu jenenge nakoh. Kiai aja sampai kalah. Ngono. Wal jaradu lan lawang. Walang Mbah Yai kok lawang. Lah iya, walang sing mlebu teko lawang. Wal hayatu lan alu. Ula Mbah Yai. Ha iya, ula sing gedene sak alu. Lu ngono ku santrine kok hebat-hebat, ilmune manfaat. Ayo coba. Mergo iki lho, daya spirit yang memunculkan al-hikmah wal barokah. Kadang-kadang kiyaine mulang lho gak paham. Ono lho kiai mulang gak paham. Kapan ditakoni karo santri, ojo kakean takon, rungokno ae barokah-barokah. Padahal dekne gak paham, gak iso nerangno. Alasane barokah. Ojo kakean takon, kasratus soal alamatus sial. Nek kakean takok nggarai sial kon. Kaya Bani Israil ae to, kak takok nggarai turun azab. Padahal kiyaine gak iso nerangno. Ojo kakean takon, rungokno ae barokah-barokah. Sorry ya, rahasiamu tak bongkar. Tapi nyatane yo barokah temen. Ngono lho, Bu. Ini kelebihan pondok pesantren. Nah, yang terakhir. Ya kapan-kapan lek diundang maneh tak terangno. Iki wis suwi kok. Rumangsane ngadeg terus iku gak kesel ta? Ayo takono bojomu, ngadeg terus kesel ta gak? Rijalul fikr bareng intellectual leader. Wes mbok sak karepmu. Pesantren itu pusat keilmuan. Sorry, saudara-saudaraku, saudara-saudara saya, orang-orang pinter yang bukan alumni pondok pesantren, orang-orang pinter yang di luar lembaga pondok pesantren, maaf. Saudara memang boleh pinter, tapi maaf, jangan pernah merendahkan santri. Jangan pernah merendahkan anak-anak pesantren. Santri iki ketoke nglumbruk-nglumbruk, ketoke gudiken. Kukur-kukur, gitar ya. Pakaiannya morot modol. Tapi ilmunya jangan diremehkan. Kenapa? Karena ilmunya santri adalah ilmunya Rasulullah. Sanadnya nyambung sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jangan pernah diremehkan. Sorry, saudara-saudaraku orang-orang pinter yang penjenengan nggak pernah mengenyam pendidikan di pondok pesantren, nggak pernah mengalami suka dan duka hidup di pesantren. Sorry, jangan pernah meremehkan pondok pesantren. Oh, kadang-kadang ngapunten, mungkin jenengan sering kepireng. Hei, sering kepireng saya ngomong, rungokno to. Sholat subuh itu yang bener, nggak usah pakai kunut. Yang paling sahih hadisnya mutawatir, yang nggak pakai kunut. Sorry, kami orang-orang pesantren punya dalilnya. Kami juga tahu kok dalilnya subuh nggak pakai kunut. Kami juga punya dalilnya subuh pakai kunut. Cuma disiplin keilmuan kami mengharuskan kami subuh pakai kunut, dan kami menghargai saudara yang subuhnya nggak pakai kunut. Ngono. Dikira arek pondok gak ngerti dalile subuh gak ada kunut. Ya ngerti, wong pondok gudange dalil kok. Ngerti dalile subuh gak ada kunut, ngerti dalile subuh sing gawe kunut, tapi sanad keilmuan dan disiplin keilmuan kami mengharuskan kami pakai kunut. Guru-guru kami, kiai-kiai kami nyambung ke Rasulullah. Tarawih itu yang benar 8 rakaat. Bentar, kita anak pesantren tahu dalilnya tarawih 8 rakaat. Kita juga punya dalilnya tarawih 20 rakaat, kita juga punya dalilnya tarawih 36 rakaat, tapi gak kira payu ndek bulu lawang. Dikira gak ngerti ya, ngerti arek pondok dalile tarawih 36 rakaat yo ngerti, 20 rakaat yo ngerti, 8 rakaat yo ngerti. Sanad dan disiplin keilmuan kami mengharuskan kami untuk tarawih 20 rakaat, dan kami sangat menghargai panjenengan yang tarawihnya 8 rakaat. Hargai pula kami yang tarawihnya 20 rakaat. Ngono, bro. No. Arek pondok pusate dalil. Al hasyarat kulluha halalun. Gegermetan kabeh halal. Ngerti dalile kok dianggap ora ngerti dalile. Salat subuh dikosori loro dalile. Aja tek guyu. Arek pondok dilawan. Sing gak ana dalile iki maghrib dikosor gak ana dalile. Ya apa sak rakaat setengah ngono ta? Makane sampean aja atik titik-titik bid'ah, titik-titik bid'ah. Iki gak ana zaman Kanjeng Nabi bid'ah. Untumu ya bid'ah. Untumu ya gak ana zaman Kanjeng Nabi kok. Makanya lek cara Imam Syafi'i bid'ah itu ada 3. Ada bid'ah wajibah. Ya oke bid'ah, tapi wajib. Contoh, membukukan Al-Quran. Bid'ah zaman Rasulullah nggak ada Quran dibukukan. Bid'ah tapi wajibah. Bangun madrasah diniyah, madrasah pesantren. Bid'ah itu zaman Kanjeng Nabi gak ono bangunan model ngene-ngene iki. Tapi wajib. Mempelajari nahwu. Bid'ah zaman Kanjeng Nabi gak ono nahwu. Tapi wajib. Soalnya tanpa nahwu nggak bisa memahami Al-Quran dengan benar. Paham? Ono bid'ah sing muharramah, bid'ah haram. Contoh, Aku ki ahli salat, yo ahli salat, yo ahli salat. Tapi lek mari Asar ojo ba'diyatal Asar. Kesregepen niku jenenge. Lek mari Subuh ojo ba'diyatas Subuh. Aku ki ahli poso, hobi puasa. Oke, sampean ahli poso ya ahli poso, tapi nek riyoyo ojo poso. Paham? Ana bid'ah sing makruhah. Iki makane pentingnya ngaji, pentingnya Yai Lutfi ngerintis pesantren. Gus, terusne, Gus. Oh, santri-santri rungokno. Bid'ah sing makruh. Contoh, sampean bangun masjid, sampean ukir wapik, kapien sampai ganggu kekhusyukane wong salat. Akhirnya gak eling Pangeran, nonton ukiran ae. Makanya sampean yo ngono, lek gawe mukena salat jamaah ini biasa ae, aja kakean bordilan. Saken makmum sing nang mburimu. Allahu akbar kabir walhamdulillah. Cek apike bordilane. Nandi sih iku tukune Allah. Iku mesti online niku, mesti online. Allah liman hamida, nonton do Instagram mesti dekne oleh teko iku. Iku makruh. Ayo, salat gawe pakaian sing macem-macem kakean tulisan iku ya makruh hukume. Arek enom-enom rungokno, soalnya aku tahu ngono iku. Nduk garepku ngono arek enom salat kaosan. Lha tulisane iku sing maca iki gendeng. Lah sing maca tepak aku. Wis kudu tak jongkrokno ae. Coba. Lah pondok pesantren ini pusatnya keilmuan. Makanya santri iki ketoke ngono-ngono iku. Tapi lek dites IQ, dites kecerdasan, gak kira kalah. Iki kalau kulino dilatih kok. Iki maf'ul mutlak tahal. Dilatih kok. Kulino ngapalno, kulino diasah otaknya. Ojo-ojo cilik ati sampean santri-santri. Kapan-kapan lek aku diundang maneh tak terangno kapan-kapan. Wes iki wis tutup jam 11 kok. Saking aneh, subhanallah, saya kenal baik dengan beliau Allah yarham Yai Lutfi Abdul Hadi. Sebagaimana yang disampaikan oleh Gus Fakhrur tadi, dan saya juga menjadi saksi bahwa beliau orang sangat baik. Beliau alim, beliau abid, beliau arif, dan jelas nyata-nyata tinggalan dan warisannya pondok pesantren. Terus nih Gus Zaki, ya, terus nih perjuangannya abai. Yai Lutfi gak ninggalno perusahaan. Duwe perusahaan apa? Gak duwe utange pira-pira. Gak, Gus Fakhrur yo gak duwe perusahaan. Gak duwe. Duwe ta? Gak ada, Gus. Sik dadi ketua PBN anyarane duwe perusahaan wis. Gak duwe. Beliau, ya saya tahu betul beliau mek oleh lemune tok iki. Mek oleh lemune tok. Mulai kecil sama abahnya sama mbahnya udah digembleng untuk jadi ahli berjuang. Mulai kecil saya tahu persis beliau. Sering diundang ceramah gak bayaran, sering. Lek aku yo emoh lek aku kon ngono. Lah nek iki ngenteni sing ana bayarine yo suwe. Ya memang sudah dididik ahli berjuang oleh abahnya, oleh mbahnya. Ngono. Gus Zaki sampean yo mencontoh beliau, ngerintis mulai dari pengurus ranting coba. Mulai pengurus ranting sampai saiki dadi ketua PB. Yo. Bawen dina metu siarane, mari iki terus sing ngomong. Prosoku sekjene Gus Ipul prosoku. Tapi sing ngomong kok iki ya. Aku sampai bingung iki sekjene sing ndi. Ya karena memang beliau karib, beliau mukhalid sama Gus Ipul, deket sama sekjen. Karo aku barang ya deket. Kulino poyok-poyokan, kulino gojlokan, Bu, sampai kadang-kadang lepas kontrol kula. Ning panggung nek ketemu ya ngene iki gojlok-gojlokan ngene iki biasa. Tapi sampean gak oleh gojloki, gak levelmu. Ngawur kualat kon. Nek gak kualat karo arek iki ya kualat mbae sampean. Lek aku ya mosok mentolo sih aku kualat. Gak padha kiyaine kok. Padha kiyaine. Atik mbae jenenge Anwar lho. Ate ndongakno aku iso keliru mencelat nggone mbae. Ayo, gak kira wani soalnya jenengku padha karo jenenge mbae. Ayo misalnya aku didongakno, muga-muga Anwar kere ngono misalnya. Ya nek Anwar aku, lah nek Anwar sing An-Nur 1 ayo. Oh, mbane didongakno elek. Gak oleh. Mangkane di apa-apano gak kira wani. Iki putuku iki ngono. Dari segi nama. Dari segi nama menang. Nyuwun pangapunten sanget, nyuwun pangapunten nggih didongakne Gus Zaki ini kuat, hebat. Nurul Ihsan Al Murtado makin jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.